Allah tening burung bisa nganong bawa pilih. Alon-alon kaya. Her, ho, her, ho, her, ho, her, ho, her, ho, her. Hoka, hoke, hoka, hoke, hoka, hoke, hoka, hoke, hoka, hoke, hoka, hoke. Ro, ya, ha, jongkor ora. Ayo. Kamu banyak meriah telur, nyuwun tambahin pangestu. Oh, oh. Yo, la kalaya ono. Iso apa ora kowe?
Iki lo nganggo mic iki lo cepet ngono kok. Wah, wis cepake rono kok dadakan. Kancane iki wis minggir. Urung disumat iki lho. Nah. Kancamu iki wis minggir. Terus salahku nggon ndi? Ini kancamu. Syukurane ya. Berarti awakmu aja ning kono. Minggir. Ngono ya. Ngono. Oke. Nek wong arep joget lho. Oh, kowe nyisih berarti. Ya. Kowe kok nyisih ro? Oh, kowe nyisih yo pidato. Ora sajaranku lek pancen aku keliru ki omong ngono. Ojo sampe kowe iki jarak aku terus mengakibatkan ludiroku inggil. Ludiro inggil. Loh, ludiro ki apa? Gede. Lah yo inggil ki apa? Dhuwur. Lah yo darah tinggi. Walah. Ojo sampe mengakibat aku darah tinggi ngono lho maksudku. Yo ora ning ngono iki tunjukkan. Iya tak tunjukne kowe ngisi yo. Tenan ya. Tenan iki desa tenan. Yo desa tenan. Iki wis sore. Wis sore. Yo iki kudu ando wektu. Heeh. Adene iki kok nek kene yo kudu iso dodene jogetan. Atraksi. Mergane apa? Apa? Selak TP iki nang Almutakin ngono kuwi. TP iki Almutakin. Ora ngono ki yo didelok wong kene iki ben ade iki yo rada-rada yo iso joget. Yo. Heeh, yo wayahe sampean Mas. Yo Mas. Loh, kowe wong penonton kok iso mbok kon wayahe sampean. Tak kira lek iki pentule sing cetek cemeng kae. Oh kuwi to. Ora pendole dadi cemeng kuwi terah dasare ireng kok. Ayo. Ya. Iki salto. Langsung salto apa? Yo jogete to. Oh joget ya. Kendake Mas. Kendake diapakne? Lah, nyapa kendake ditabuh iki? Ya terus. Lah terus piye? Dolen. Bendang Tak lagi, Pak. ngomongin joget iki tabuh dhisik. Iya. Enteni kendang lagi joget. Ayo tepuk tangan, ayo. Tepuk tangan. Iri ngono iri. Renek menungsone ning ngono. Ora nek. Renek anggapan renek iki. Oh YouTuber iki jak omongke pangangel masih waras. YouTuber pangangel jak omong masih waras iki. Tepuk tangan to. Wong ora atraksi kok salto tepuk tangan iki lho. Loh, ngono ki ben aku semangat. Jadi ki tepuk tangan ben aku menggugah semangatku. Menggugah. Tepuk tangan dulu. Ya, Terus gugah, salto. gugah. Tepuk tangan dulu salto. Tepuk tangan, joget, wet. Mari ngono kendange diangkat, wer. Duncane raimu. Terus kendake diangkat piye? Kok diuncale bareng Berarti kok. dhewe diangkat. Oh diuncale saiki. Oh. Kok ben ae dino Senin. Ngapa kok Lek saiki Puskesmas Ngadi tutup. Oh, Go nang ndi aku kok. kowe kok apal to wis pas tutup iki. Jadwale Puskesmas kene apal. Ayo ditunjukkan. Dek iki praktek bedah itu. Nah, Hai, urung net. dikendangi Kendang sing dhisik. aba-aba nono, aja langsung kowe joget. Kaya kliru neng ngenteni apa? Ngenteni diaba-abane Ora kok. usah dinteni. Terus? Sing ngendang wis gawa motor dhewe. Oh iya. Dadak Ya, wis. ngenteni to, Pak. Iya kan? Odo-odo kendang. Ah, wis. Tung dadah. Tung dadah. Masih kena gong nyusul. Sombrete. Lah nyapa lho. Berarti Tapi ya. Kuwi lho. Kaya ning TikTok kuwi lho, Pak. di sobat. Enek ya. Ono sing viral iki lho. Cuma aku udah laras sih Adi. Ayo, juga dhisik. Atraksi. Atraksi yo. Tepuk tangan semuanya. Oh, jadi tepakane bapak. Ah, wis tepukno wis. Ben marem atine. Marem ya wis. Ya sik iki lho bapak manut karo gandungan. Ya, oh. Cek. Ih, kendang iki urung muni lho. Ya besok ono. Sing apik. Dung dung. Setu. Bareng rata beli. Rene otak pemilih. Usah. Iki lho Pak tabane. Kuwi ganongan kok kamu diketek ngono malah ya. Lah iki tabane kok lho. Lah sing apik. Ngene lho Pak, ngene lho Pak. Kaya iki Mang. Jadi aku nek
nang kene ta? Heeh. Kendali tung tung. Dah dah. Nah, lek wis, jenenge wis, barono kono. Ono ndi? Kuwi Masjid Al Mutakin. Allahu Akbar Allah. Sugih dhisik kok. Iya ya Pak, tenanan iki Pak ya. Ayo, Mas. Sepoten wong. Yo. Nah, iki lho. Iki lho bener rakean. Lah bar kene kowe salah. Ngono. Tepuk tangan semuanya. Jadi tepuk tangan yang mulia, dulur-dulur. Wah penyadi. Yo kan kene. Lah tapi saltomu paling dhuwur nyapa kok mudhun barang. Kan kene bener. Kok pintu masuk? Itu masuk. Nah, kan ngono kan ini. Nah, Ini kan kita Oh. Wajah keren. ora wis. Lah kuwi ora kok malah gagah kereng ora. Oh nyalok-nyalok pitik malah. Ah, ngono ketok kolok. Ah. Iki PC iki. Sing galak. Ngono. Ah. Wes. Delok to. Mas, Jumen. Disupen. Wes koyo sing nyeleng mang to. Disupen dase tok kayak sampul. Kok disumbase tok tangane dijagal. Ah, dadah. Ah. Oh, Ah. laku. Woi. Kuda-kudane rada pendek. Nah, laku. Tangane dhuwur. Eh. Yo ngaku. Nah. Piye to? Yo sing apik dijoget dicane kendang sing apik. Atraksi joget. Iya. Nah, yo. Ayo, Mas. Sing tenanan. Ya. Iya. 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 Yo, tepuk tangan semuanya. Oke, kau tepuk tangan kan mau barbar. Atraksi. Kita api. Hati-hati. Yo. Ayo, on. Datang, lo. Piye to, Mik? Ora nuntut iki iso ukur apa ora? Iki udah nutup. Jembar koyo ngene lho. Iki bapakne jembar. Kena to iki? Kena. Mosok. Tak contohane sik. Aku kok malah bingung nyawang irunge to, Dilan. Wis nyeprok direng-ireng pisan masa nyoba, Dilan. Anu iki asga, Mas. Kok koyo knalpot Harry. Tanggapan ganong nganggo knalpot ning rai lho opo. Ora apa-apa aku dadi ngapot. Dan apa? Lah kono ge seker ning rayu. Ayo, Kang. Ayo. Iya. Beri tepuk tangan yang meriah. Iya ngono anu. Iya. Sebuah atraksi yang luar biasa Lo. dari seorang manusia
berkepala nyampe. Inilah dia, Mas Ayo. Seko. Lek mu kondom balen ono, lek mu kondo nyiarne mu balen ono jajal ngomong. Sebuah atraksi Sebuah atraksi dari seorang manusia. Berkepala Berkepala apa? Berkepala apa? nyambe. Loh, sing kamu nyambe kudu. Lah kok nesu? Lah duduk nyampe kok nesu kowe? Lho lek kowe rumangsa kaya nyambe ya monggo. Lho kok ya? Ora nyampe dase nesu. Oh ya wis Bang Leng. Loh, apa lagi? Lah aku nyampe sampean celeng. Ayo. Lah rasa nyampe apa ora? Kok anteng awake dhewe iki bonbin kok. Bonbin. Seto. Pak. Awakmu wis metu ganong. Yes. Aku ganong. Ganong. Iki mengi telu Pak, iki Pak. Apa nih? Ganongane telu Pak. Loh, kok masih tok kas? Loh, enek iki tok kas. Lah kok keri? Kira-kira musike Pak, musike. Musike? Musike sing anu, Mas tok ae Mas. Aminor Mas, aminor. Aminor. Penanggapan Aminor. Awake dhewe mengi wong telu lho, Bos. Ya. Telu wong telu iki. Allahumma sholli ala sayyidina. Piye to, Kak? Kuwi apa? Eh, Paduke kene lho nyamuk ketemu kono. Mas, nyuwun sewu jenengan kene. Mungkin nyake ngopreng niku biasane. Iku copet niku kowe. Jenengan kene, Jenengan usir. Jenengan kan medal. Wis belum babang. Lah kok dase kok. panggungmu ning kene lho. Panggungnya kene. Bah, nek kok tekan jan menyalarainya. Nyapa? Ning kene lho. Nyapa kowe kok wedi nyapa? Kene lho. Rene yo. Bot pampir iki terakhir nek kena srengenge wedi. Anu Pak, kene Pak. Pan. Yo tekene sapa digawa iki. Ya Allah Gusti. Oh iya. Bocah cilik wedi iki lho antian ndi? Ya kok metu Adik-adik Tom rada pinggir. Sancong. Nggih, adik-adik rada pinggir. Nyun sewu iki sing setunggal iki ambune kaya batang. Pinggir le, iki nyokot lho, Wi. Nyokot. Kene lho. Kene lho, apa lho. Malah kok penterone. Ele munggah kene. Tunggu kong. Rekod iki. Kancane macak ganungan nek ri. Peketan barang. Assalamualaikum. Iki tabib iki. Ya Allah, undangan kontine. Ganongan. Ganongan lho Pak, saya diceluk ganongan lho Pak. Iki tekan di Cetok kembarane alo. Nah, aku. Pak, Halo siapa boleh DKK? permisi Pak. Mari, rayu rasanya kemarin ya. Loh. Loh. Pak permisi. Anu niki wau kan jalanan. Niki wayahe ganongan. Kok sampean malah rene iki nyang opo? Wong tai no cabeng jumbleng seng sing sun. Anu nyun sewu, memakai bahasa Jawa, Pak. Bahasa Jawa. Bahasa Indonesia aja. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Jadi Jawa. menggunakan bahasa Jawa biar penonton yang ada di ngadi sini ini. Ngadi di Ponggok. Ini, Pak. Nah, Ponggok mojo. Ponggok. Ah, Ponggok Mojo Kediri sini. Biar paham dengan bahasa Bapak, ya. pitung kate jalukan kowe dilopokno biasa iki. Cepet aja. Wong tai no sang sang jumbleng sing suwe. Jumbleng sing suwe. Pak, anu Pak, kalau nggak bisa bahasa Jawa, pakai bahasa Indonesia aja Pak. Bahasa Indonesia aja, bahasa Indonesia. Seng fang ngaceng sing suwe. Ceng sang fang. Emang ini, jadi ini awake dhewe iki kan urip ning Jawa. Iya, iki edang iki kudu diwehi ramuan Jawa. Ora apa Jawa. Ben iso ngono. Heeh. Aja. Wai ni yao wing so wong san ya
Wong sang wai sang vang Wow chẳng chẳng Sinh suy Lý chẳng Quyền sinh suy Monggo bapak-bapak, ibu-ibu bila mempunyai penyakit cadas urat langsung beli salep di sini. Ini promosi salep loh, Pak. Promosi salep. Salep itu loh, Pak. Wong kai ni chẳng wong sang Wong sang sang chẳng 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 Kemu chẳng kau Jamune. Lý chẳng sinh suy Iki ramuan. Ramuan ciri khasnya jaranan rujak uyup sapa. Asli Jawa. Sapa ngerti bar diombeni Rujak, rujak uyup. rujak. Iso basa Jawa. Memang wong ceng. Wong iki adoh teko luar negeri yo ngene. Trong wang cái thằng Ayo Âu kene. trong wang Trong mơ Trong Trong Ginseng jamu enjong ginseng enjong iso. Kinh sinh chẳng Chẳng sinh suy Iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mati tenan lho iki. Ahlan wa sahlan Warfil anil azim wa anta muslimin wal muslimat Wa anal muslimin wa anta muslimin wal muslimat Uzamratal mu'minin rahimakumullah Idha kulta yawmabal mudi'asin Wal imamu yutubu faqad lagun Iki duwe cara kok nyamuk iki lho. Nyapa kok lincah Ya ngene lho cah ora mau berani ora mau Angel. Wah. Ngombe apa? Kudu ngombe. Apa kuwi jenenge? Rujak uyo. Rujak uyo. Mau seli sisi wati di sini awak. Mau seli sisi awak di sini awak di sini awak. Kok pindah kanggo napu Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyauri kancane coba sahur dhewe Arab apa iki? Hari yang mantap. Nah, maksudnya Pak lo. jelas iki wis nah ya jelas Hari yang mantap. Pedes itu. apa sih yo apa sih Amit pedes ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore masyarakat Katang Kediri Di? Kleru iki motor. Monggo. Aku dagang. Dagang ning Katang ya, Bang. Lho, sampeyan nek ning Katang lho? Ditanggap ning Katang. Oh, lho wis bisa ono. Kliru. Wis kene ae nang kene, masyarakat desa Ponggok. Iki sing anune Joshua kuwi lho. Jarene Joshua kuwi lho. Joshua Banci. Oh, tuh. Joshua kuwi lho. Kuwi Joshua Permadi. Oh, Joshua Permadi. Nah, disapa masyarakat yang sisi timur atau sisi kiri panggung. How are you today, my brother and sister? How are you today? Hah? Apa? Pakai bahasa Indonesia saja. Karena penonton atau audien di sini ini ada dan juga ada artinya ada anak kecil, ada orang dewasa, ada remaja dan juga ada lansia. Jadi kalau memakai bahasa Indonesia yang baik dan benar, insya Allah akan mudah dipahami. Jangan lupa karena mendung sudah mulai datang, Gosok gigi. karaken dan dikasih ya Bu. Nggih. Kalau ibu mau enak nih, Ya, kita kasih jaranan mawon, Bu. fermentasi Nggih. karak. Kasih penak itu caranya ngono ya. Oh, fermentasi karak. Nggih, disapa. Nggih. Ayo. Pripun?
kabare ibu-ibu? Pripun kabare? Pripun kabare ibu-ibu? Bapak-bapak? Ya Mit, biasane Mit didongakne masyarakat Ponggo. Nggih, dadi nyuluh kodhok neng cedeke pasar Ngadi. Ya. Mugi-mugi seluruh masyarakat Desa Ponggo pinaringan banyak rezeki. Amin. Allahumma Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Monggo, tangane diangkat sedaya. Nggih, monggo niki didongakne. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa Amin. afiatan fil jasadi wa Amin. ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rezeki wa taubatan qabla wa Amin. rahmatan Mugi-mugi masyarakat Ponggo sedaya sehat selalu. Amin. Rezekine lancar selalu. Amin. Utange ndang lunas. Amin. Diutang neh. Lah kok tukane lunane kok utangnya itu kapan? Ya jenenge apik kan iso lancar utange. Yo, maksudnya iki didongake muga-muga pinaringan banyak rezeki. Amin. Pinaringan sehat selalu. Amin. Pinaringan umur yang panjang. Amin. Dan kehidupan yang berkah dan barokah. Amin. Apa meneh warga dusun Setono Rejo ngene iki. Pemudane kompak-kompak, Ayu-ayu. ayu-ayu. Halo, halo. Di- Sing ning tembok lho. Iya, iya. Ayo. Ayo, yo. Jalma lagi. Bolo. Jalma bolo. Oi. Ayo yo pesantren. Sing cemende. Wah. Yo yo. Ada prene. Ayo. Malah sing ketek kucing lho. Ayo ya. Ayo. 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 Aku kok sedang temboke to aku. Ayo. Ayo karo ngene. Ngene lho, Mas ngene ya. Ning jaranan kuwi wonge rena-rena. Ana sing dinteni mergo tarine, tariane. Ya to. Ana sing dinteni mergo atraksine. Enek sing dinteni mergo penyanyine. Ya to. Jalma Pranajaya ki yo iso nyugone kabeh. Duwe penyanyi. Ora percaya. Alah. Ayo disepot. Ayo disepoti Mas. Kita panggil artis dari Jalma Pranajaya yang sudah melanglang buana dari mancanegara bahkan dari luar negeri. Bondan Palumpi. Oh iya padha iki karo iki. Wah, iki kok jebule iki parani pasti. Fotonen dak, fotonen pisane, pisang. Fotonen dak, dak, fotonen dak. Tibakno sampai mlebu Radio Andika barang kae temune tibakno ning Ponggo kene lho. Goleki Mase. Nyatuk ya sitok iki laire ning Ambon lho. Iki bapak iki laire ning Ambon. Dadi turunan Ambon iso kaya ngene iki. Lah niki laire teng Jumbleng. Mulane rupane ngene iki. Jumbleng sing suwe. Ini dia. Kita panggilkan artis papan atas dari Jalma Pranajaya, Jalma Loboro. Jalma bola. Jalma bola pisan kan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Enak ya suarane. Suarane penak kaya ada ning Biskar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Suwantene Mas Ambon memang sae. Niki riyin teng Al-Falah niki pundi? Ploso. Ploso niku 3 tahun. Teng Lirboyo 2 tahun niki Mas Ambon niki. Boten ngaji, boten mondok. Dodol pentol. Lah, ya. Teng ngajine ngoten lho, dodol pentol. Mulane suwantene penak. Kenapa, Ci? Ci. Lho, mosok ini badut barang. Ayo, Mas, disepoti ya Mas, sing penak bareng-bareng Jalma Pranajaya. Hei! Jalma bola.
Astagfirullahaladzim. Allah, penyanyi ini loro ayu-ayu, munggah lah kok digonceng karo munyuk. Astagfirullah. Masa Allah, ternyata kopel. Tibaan oh, sampai Hei, kita kopel Mas Ambon, ya ampun. kopel. Rupamu. Jaban baik. Cek. Iki mas kotane mas. Dibalik mas. Nah. Malah ya Petruk ya. Cek. Lah kok malah koyo brutune pitik horen. Iki mau bocahnya gawe sunscreen ki kandelen ngono ta. Nggih, enggak, ini bukan sunscreen. Apa? Ini asli loh. Loh, bingung loh kayak bingung. Hilang otaknya. Iki ben foto koyo penyanyi ini lho. Ini kan Tengah. sama yang tengah. Ambon yang tengah. Nah, nyuwun sewu. Mbak penyanyi ini Mbak Anggi nganggo busana kuning, Ya. kombinasi hitam. Iya. Terlihat sangat cantik menawan. Nyuwun sewu yang satu bareng asma Bunda. Mbak Bunda. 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 Ya. Oh, ini saya sebenarnya sudah terasa. Mbak Bunda ini pundaknya kok ada 4. Tuh, 4. Ini 1, 2, 3, 4. Orang Apa? kenapa? Orang Pak. Orang wani. Oh yo, Mbak Wani. Mbak Anggi lek, Mbak Anggi ayu. Busananya kuning kombinasi hitam. Mbak Bunda yo kuning kombinasi hitam. Dilihat dari kejauhan sangat tampak cantik dan manis. Saman rodok maju. Kuning iki mustokone iki nganggo merah, wajahnya putih campur ireng. Madem neng kamera. Nah, disawang malah koyok madu mongso bosok. Itu bunga apa sih? Mana? Itu Ini bunga kaktus. ya. Mas Ambon gimana ke sini jauh nggak? Jauh. Ya Allah. Jauh. Sehat ya Mas Ambon ya. Jauh ya. Jauh. Alhamdulillah. Jauh banget nih. Gua mah capek kalau kesini. Nggak mau kesini nanti jauh banget nih. Aduh, aku capek nih. Kamu capek? Itu penyanyinya diajak satu dong. Kamu yang itu aja, men. Iya, nanti dimarahin itu kalau gitu. Kita itu kalau di panggung harus profesional. Nah, Kalau gua ini mah. Nah, kalau di panggung harus profesional. Di panggungnya apa? Di panggungnya apa? Kasur enek, Mas. Kasur. Nyapa kok ngajak aku kasur? Milik bersama. Oh iya. Oh, bener. Ya. Loh. Oh nyapa. Maksudnya kasurnya di salto. Nggih, nyanyi. Nyanyi, Bu. Sampe request apa? Adan. Request apa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bu, aja melas-melas dong aja. Sampeyan lho. Bu, sampeyan lho aja melas-melas sakne. Pas karo lagi. Ayo, lagu apa iki? kita coba yang duet aja. Aku kan belum tahu suaranya Mas Ambon kan. Ayo. Bocah cilik-cilik. Lagi. Sampai nih biasanya sampai. Aku sampai. Bapak. Jen mare mare. Sandangane rasih Tumindake becek. bocah cilik-cilik jajan lare-lare sandangane rasih
Tepuk tangan. Ya salam. Apa to ini apa to? Terus no. Jejer. Elang. Sandangane suwe. Kuwi koyo Ser. Aja ke sini. Ojo sini lho, Mas. Aduh iki. Nah, iya toh. Karo mbak-mbake penyanyi, Mbak Anggi karo Mbak Punda. Sik tur. Apa? Sik tur. Maksudnya karo Mbak Anggi karo Mbak Punda iki kudu iso dudohne suara emas. Dudohno, Mbak. Ndang bukaan tok lo. Nek. Ndang bukaan tok lo. Dudohno, Pak. Bicaranya kon duduh nih. Suarane. Oh, suarane iki maksud iki suara. Ale nek dudohne ya sak. Au. Yo. Au. Jalmo bolong. Apa? Sembarang. Duet karena dhewe duet. Apa kok dudek ra sido? Selain dirimu kasih tiada yang lain lagi. Tempat untuk bersandar diri mencurahkan isi Apa kok? Hati kok. Oke. Yo, saiki manut kono. Apa manut kene? Lo jual gue beli no. Aku Jakarta. Anu, pupusine longso iso gak? Yo. Ral. Piye, Bang? Guyuk-guyuk peraro. Apa soale jalmu bolong? Oh, duduk kuwi. Akhirnya kuwi urung wingko lek wis suwi. Apa? Apa iki? Ya, Pak. Apa iki satenane? Tak unjukake. Apa iki satenane takdirku sing angel-angel. Ngamen papat ae. Ngamen papat ae. No. Ngamen papat ae yo. Ngamen papat senam yo. Senam ya aku. Senam itu lho, Mbak. Aja kok ngono nih. Aja kok kono ne impan pecah niku. Pecah niku. Aja, Pak. Ya Allah. Plastiknya pecah niku. Aja Pak ngono nih. Dek tak ngono nih. Bar iki ban spesial ning desa Monggo. Dusun Baran kene iki jan luar biasa. Dalam rangka jalmo ki tanggapane lak ra leren-leren, ora prei-prei. Alhamdulillah kelakon sore iki iso ngenyari gapura. Gapura ndi? Iki senajan mek 2 meter. Iki cek dakal iki. Bandengane pira men 18. Bantengane alhamdulillah mboten saged dugi niki mau. Alhamdulillah bantenge wedok manak. Sirahe pecah bantenge. Sing lagi sing ro garing jahitane. Dadi ra iso dugi. Nggih. Monggo sareng-sareng Jalmo Pranajaya. Dusun Baran Desa Monggo Mojo Kediri Jawa Timur Indonesia. Kasotok sikat. Yo. Jalmo Pranajaya. Soalnya apa? Jalmo bolong. Jalmo bolong.
Awas Mas. Nah. Iya. Oke, tadi ada permintaan dari panitia. Katanya lagunya itu nggak apa-apa Mas, aman toh? Kok kadung dinyanyi Bakno gak oleh, aman ya? Oke, ya begitu dia. Teman lagi, oleh orang, oleh. Tenang orang. Saking panitia ada permintaan enggak? Iya. Lagunya sing lagu viral. Apa? Sing lagu viral saiki iki lho. Apa? Seru. Iya to kok. Sing viral kuwi lho. Nenono. Nono nenono. Nono enono. Maksudnya iki oleh ngono kuwi nadane. Oh ya, gila. Aduh. Anjay, gimana anjay. Oke, sareng-sareng Jalma Wonorejo. Jalma Wonorejo dia. Jalma Wonorejo. Jalma Pronojoyo. Jalma Pronojoyo. Jalma Bolo. Ya. Elja Pro Audio. Karena bunga terang Dulur, ngapunten dinyanyi, ngapunten. Sabar saudara hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Jalma Pronojoyo. Urung. Sik enek tari kewan alas karo rampokan. Nggih, matur sembah nuwun. Menika artis dari Jalma Pronojoyo. Sesaat lagi mulai. Pun. Kok mau mulai nyapa? Pun bar mulai. Urung. Kan sing mulai. Pun bar. Pun. Iki sik enek tarine. Tari bonbin.
Kewan ku lho. Ya. Oh, kewan alas. Ayo yo. Ayo. Jalma bolong. Jalma bolong. Jalma bolong. Kering sami rapene pase makananku. Para pranira dening Sang Prabu Singa Kumbarangan lak oleh ngahirangan Suraya. Ai, no. Thank you.
Muga bisa tak ngerti.